Tru. Mung suwe loro Ndra rene, Tru. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya? Kowe Aku sing arep rada cilik. oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Nedas pundi Mulun? Aku tetep nampa pangandikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras bombong wirayang. Lan aja mbacutake nggonmu nglakoni tapa. Ya, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brama. Wow, Bathara Brama. Heeh. Dewane ngapa? Dewaning geni. Wow, ngambil reke. Lho. Kok diwa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brama aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongake ning Kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adan dewa kayangan ngebiyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana bombong wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa.